leher aku kowe nang alam rame mangkane kang wujud sampurnano. Jadi diberi kesempatan untuk benarkan itu. Tuntun-tunture tumeluaran -tun Mbahno kan kan tujuane nuju bener to. Ora kebeneran lho ya. Jadi siapapun kalau masih mencari kebenaran kuwi dadi salah. Kalau udah cara anu tem temu bener ya tinggal mengikuti le lek di digoleki berarti menduakan Gusti Allah. Mangkane kan wis kan nenek wolak-walik ing jaman titenono, ela-elo enek Cina Londo kari sebaro. Sajodo wong Kalo mikir bah, klo sen klo kuatir raken mungkin menawi hampon Pak Bundut nanti ni klo bah, trose gurune klo Rian Mwibet Alit niwan, klo sobe nek mati ono sekso kubur ni, klo mpo nageng ni klo angen-angen nok Yotoran... Nyalak kwe kowe digobloki kiai kaji udat sing bengok-bengok mbenjeng leh teng suar go ngeten-ngeten koyoi setau didal cerita nekoyoi yoyo Tapi ya bener leh, kandungannya mudah-mudahan diterima di sisinya ini ya, dan ini ghostnya ala yang ini, lho. Terus kita ini diterima di sisinya selamanya. Ya, ini kan tentang mati Arok. Mati tuntunannya Arab ya, leh. Lek Bali tuntunannya wong Jawa, oh, Bali. Bali. Ya berhubung aku ke wewes wujud rogo langsukmu, ya leh. Jenengeh leh dekoti Tiwansi, jenengeh ninggal. ya ninggali wong jawa ninggal rogo ya mati rosa roh langgeng tan kena ningu wah maka ini kena dengan adanya sampai punya kepercayaan dibakar ke mempercepat proses hmm. ya, okay. maksudnya sing teko bumi balik nang bumi sing geni balik nang geni banyu nang balik nang banyu angin kembali ke angin mempercepat sempurna saiki nuju nang langgeng abadi gak semudah kuwi menuju langgeng abadi niku kan ketempelan reget maleh menapa iya kan aga kan kepengin ya nang, suar, nang, nang surga pokoke nang surga ngono iki wong arab nang surga lek wong jowo nang langgeng abadi. Nirwana jati. Hmm, nggih. Yes. Yes. Wah, akeh to ya kuwi mau anu sawi diarani pohong ya leleh telo ya leleh mau lah. Berarti lak kados bahasa Eno ngeten iki lak namung nerusaken perjalananane roh leluhur sing tasik gadah Lah ya jelas. Mangkane ngene ya Le, aku kowe nang alam rame mangkane kang wujud sampurnano. Jadi hmm. diberi kesempatan untuk bener kan itu. Tuntun-tunture tuturane -tun Mbahno kan kang tujuane nuju bener to. Ora kebeneran lho ya. Ye. Jadi siapapun kalau masih mencari kebenaran kuwi dadi salah. Kalau udah cara anu temu bener ya tinggal mengikuti le. lek di lek digolei berarti menduakan Gusti Allah makanya Mbahno punya kepercayaan sak lumai bumi kurping langit yang benar cuma satu diarani Gusti Allah ya monggo sang yang widi monggo Tuhan monggo persis ajaran Bung Karno yang Maha Esa kan hmm. Iyo memang ya ndek, kaya sing menciptakan tentang Pancasila iku ya. Hebat kuwi, orang hebat maksud Bung Karno. Ya sembo sapa sing nyetus sing Pancasila iku mau? Nggih Mbah? Hebate kan ngene lek dari pawasane Mbahno, ya sapa wae ya. Kaya pejabat-pejabat penting wong pinter-pinter. ngomong nih Pancasila, Pancasila, Pancasila ngono kan. Kuwi kan gur ngomong, nih Ya pinter lah like gue ngomong nih Jadi Pancasila itu seharusnya Termasuk piye Diamati Dihayati Pancasila lagi sing piye to Oleh like ketuhanan sing ini Kemanusiaan ini sing ini kan wi iya. Tapi gue ragu ngomong nih to Makanya aku nganti tahu Nangarpe Gatot Normantio Zaman ini dimuni ahok ya, Mbah Noh. Jakarta? Oh, oh. Lha, <laughs> jenderal Hasan kan termasuk Ajudani Gadot ya. marani ini Mbah Noh. Mbah, ini kok Jenderal-Jenderal, toh? Loh, lah orang-orang itu, saya ini nggak apa-apa ini Mbah no, Papat, aktif. <laughs> Lha, aku. Lah aku ya nggak urus, aku nggak gulai, ya. Mbah Noh, anak kan digoleki Biasanya di Jakarta, Pak. Mm -hmm. Ya, ya. Bagaimana, Mbak? Bagaimana, Mbak? Ya, nanti itu kan intinya menyelamatkan Jokowi, ya. Ya, mm -hmm. itu kan... Ya, itu yang berbeda-beda, ya. Jokowi, ketika kita-kita selamat, ya selamat, ya. Kan zaman di Timoha kan, nanti itu, ya. Di Timoha itu, di Kepung itu, ya? Iya gitu, puteh-puteh hmm. <tuh> nek kok nggih. Heeh. Wes kenemen. <tuh> yes, ya saya, saya tidak percaya kalau Quran tu lek ki mah tak terusne babakan sing ditutne mbahno kiai sepuh ya kiai sepuh ki ajaran kitape jenenge Qur'anane Le. Lek sing jaba kitab sing jero tuntunane mangane Qur'anane lek cara hitungan lek siji karo siji loro ngono lho le saiki arepe ngomongne loro dadak uh mubenge pitung turun nganti ruwet koyo belah seringgitan Niatnya roh apa ora lek siji karo siji ki meloro contone arepe ngomongne Gusti Allah dadak munyer-munyer ana rono, le roh apa ora Lho aku nganti lek kengkresen banget lho. Lek bol, bol ini. Iso, ini, jay -jay Loh, terus, ini, ya ora anu bol. Lek kepengin cetuk Gusti Allah ayo tak jejeri. Kuwi bol Enggak iso wis ngene iki. Mbak jejeri. Lah terus jan kan ngene ya. Iki sing wis tak rasakne ya ora jarine sampean-sampean lho. Iki jarine Mbakno. ngone ngetutne Gusti Allah iki gampang nih. gampang ngeling-ngeling. Gampangne piye tekanono ngono kuwi. Dipun mbah gambile. Ora ngangge aturan. Wis salah dari Daripada gak arus madu prana kurang ngene, tidak. Saisanmu ning aja ngisak-ngisakne. Nggih uh, nggih yeah, nggih yeah, nggih. Yeah. Lho iki lek nganu iki kudu diwiwir ya Mbah kata katane seandainya salah, salah no. Okay. Tapi kudisombetnya, lelah disombetnya, jauh-jauh nyalah, nih. Okay. Bu, teneng-teneng aturan? Lelah kenyataannya, ngono, iseng iseng atur, iseng iseng pujot, tiki. Contohnya, kiai, nih, nang santri, nih. Ayo, nombak gusti alah, mah depi roh, no. Lek, gusti alah, gak nganggi aturan. madep ngulon yo oleh wong mbane oleh mbok teko tentang Gusti Allah yo nganggelmu ngawur we eh bener le eh. ayo tekono Gusti Allah nggih dibah tepundi nggih lor yo ya bener nggih kidul yo ya bener nggih etan yo ya bener nggih kulon yo ya bener oh abar polake eh. tentunya niki mboten enter sing mboten Gusti hmm. so, Allah iya Allah wujud, oh Allah sing wujud. Nah, anek pun ngeten kan cetol, mbah. Mm -hmm. Sik dimasuk awa oh, hu akbar, oh iya pantes awa oh, akbar. Ya, nangkir ini enak iyalih, enak seng sepo pini sepo, enak unen-unennya kong-kong kayu gong susu yang angin, tau kurung enggak, weh? Galiye kangkung, uh, tapak ikuntul ngelayang, uh, iya, kan uh, unu, yo. Lah terus dikegambaran ini, kayu gong susu angin ini dedeki menungsa urip ini, weleh. Tinggi susu yang angin, simpel buah rumah Tuhimamu. mune kan ya suwung. Suwung. Gali kangkung ora enek critane kangkung ki mesti bolong. Kuwi oh, ya kenggenan suwung. Lah terus tapake kuntul nglayang kuwi, perumpamane kaya dene swarane manungsa sak donya ngi kuntul nglayang. Pripun maksude? Lah mbahno mulai iki mau ndi tilake? Eh. Nyuwara sak menumbani. Oh, nggih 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 nggih. Hah? Yo kondur layang kok golek kondolay tilake. Lah kok pinter Kulo perjalanan tuwuhbih ngono kuah. Alhamdulillah saged panggih njenengan. Eh saiki nglelek sampean ora ngakoni berarti sampean ngapusi, ya. Okay, okay. Nggih, nggih. wis tukang muter-muter ana-ana -muter termasuk nemuli sesepuh ini sepuh, tapi belum ada menemukan sing suarane kaya mbah <laughs> iki. lek nganti mpun Mbah kowe ngapusi ya dicata-katane apa yang diwiwirkan Mbahno nggih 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 sing muluk-muluk cepet ndang ditrima ngene lho wes kuwi mulai pucuk jempolan sikit nganti rambut rasa-rasaku kabeh mangkane ora beda ora padha sing ora beda ora padhae ngunine menungso lho menungso padha to sing ora beda bahasane, sing Arab ngono kae, sing Jawa ngono kae, sing Inggris ngono kae. Lah kui mulai yes, benny, pretol, pretol, apa -apa ya is bene petol gak apa-apa ya. Nggih, matur napa-napa. Lah mulai jaman Jawa Diponegoro nggawa aksara Jawane. Terus maju 500 tahun, zaman Ramayana nggawa aksara Cina. Jaman Boroto itu tidak aksara uh, latin. Jaman Boroto Yudho nggawa aksara Arab. orang cara yang lahir itu ya Jawa, Cina, Arab, uh, Latin, Arab. Jawa, Cina, Latin, Aram. Uh, uh, Aram Arab. Arab itu orang-orang anak itu ragel. Oh. Beti. Orang-orang yang ragel itu biasanya Kangge wa Jawa sepuh piyambak tapi sakniki tiyang Jawa malah minder, Bang. Mangkane kan wis ndise kan enek wolak-walik ing jaman titenono, elae-elae enek Cina Londo kari sebaru. Sakjodo wong Jawa kari sebaru. Lah ngono niku penjabarane hmm. pripun? Enek. Lah ya kuwi kan yo gunen-unen iki sing bakale teko Titiwanci, anane diunekne bakal teko wong mlaku kok. Iki berarti? Durung kan. Ya tapi yo ora suwe maneh. Mmm. Enek to kan munine langgar buyar, masjid Korat Kare bareng ngono kuwi. ya gur-gurungu-gurungu kok. Mulai aku gak ngriwati kuwi, tapi kenyataane gak para. Iya para. Nggih. Lire mejite Korat Kare bukan mesjidnya, tatanane, eneke korone kuwi morat marit. Lah terakhir aku di YouTube iki ditetoki tentang korona, Heeh. Lah korona ku mau tak gambane Corona kaya dene suwung sing sejati ngono tanpa hambedani tan kena kira kirang apa. -kira -kira. fenomena alam. Tembung suwung sejati ngono nyatane kan senajan ora ketara kan percaya Mbahno percaya lek like corona enek kok. Nggih. tembung suwung sejati ngono ya. Terus saiki tanpa hambedani. Contoh. sing nang Indonesia, sing nang Jepang, sing nang Cina, sing nang negara Amerika kan padha ya Le. ini ora ana sing nang Indonesia abang, Cina ne ijo kan gak ya. Mangkane padha tanpa hambedani. Terus tan kena kinoyong apa? Dadine ora kena. Oh, corona iki bentuke ngene. Ya ora isa to didelok di, ora ketara suwung sejatine ngono kok. bisa Tidak bisa dirabahkan, tidak bisa dipandangkan, kira-kira ketara. Di sini dibedir-bedir, tembak, ider Lah, kura-naki mau, tumrap wong perang, berontak-yudhaki ya, leh. Tiara sekti tanpa aji. Ngeluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasaraki, kura-naki. Tidak <tuan> Lha, cung, iya, nyantani iya kok, jane kan ngene kan. Iki saking ya salahé Syekh Subakir. Jadi menalika agama Islam arepe masuk nang tanah Pulau Jawa ya. Kan sing ditemoni kan ismayo jati. Hmm. Padahal dulu itu udah ada agama Hindu dan Buddha. Nah, kesepakatan sing diarani Sabtonya omong-omongan.